Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Terus begini lemon. Karo sapa? Yen ora cerita kasayangan longso. Remuk iya. Mong saya suwe. Boin iki. Kok ngene rasane? Iya. Iya. Setina tina karena tani wae. Yen arep cerita karo sopan, yen ora cerita kok tambah nelongsong. Sambat wes ragu Arab jalo tulung bingung leku nembong tekan so kapan bisa mendem iki kasmaran kasayangan langsung.